terus. Ayo mak, nebang gedang mak. Emek 5 apa piro ki lho tuwek-tuwek. Man-iman kok selak suluh. Kuwi rong tuwek ya, Mak. Lah kono apa? Lah kono ya lho. Endi lho, Mak? Untuk ini belah kono. Sing belah kono sing tak omongne tuwek. Kono kuwi lho, Mak. Kuwi lho. Kuwi lho, Mak. Ini kayaknya tuwek ta? Iya. Gak bisa iki lho ada bapak, Mak. Ini carane ya. Apa liyae kon nyeluk bapak? Wis tak celuke. Nduk. Celuken. Tasane serak. Bisa. Iki tuwek kae prayo tuwek to Mak sing belah kono kae ya. Gedang iki. Lah kuwi lho. Yo, wong tak gedang sitok wong sak desa. Ora nyampet tanggane iki lho. Angel ra iso. Nyampet Mbah Jan iki lho kon pewangi. Gedang sitok wong desa. Anu ketok kono terus iki ditangkap ben ra remuk carane. Lah ya sampean sing ketok lah. Nduk ketok, Nduk. Nduk aku tak nangkap. Sesa. Tangkape. Kowe kono lho, nak dari kono lho rasa melok-melok aku. Terus, Terus meh kena iki. Ini anu remuk iki gedang iki. Terus. Remuk tenan gedang iki. Lah kowe iki kebanteran lho lek mau mecoki ya. Iki bapak iki. Awal-awal remuk gedang iki aduh dicol ora. Ora payu iki gedang iki aduh. Alah mugel kabeh wis. Ya piye lho pene. Panat letong tak. Alah cacah. Salah. Alah remuk cah wis. Ora sida mangan iki. Aduh. Letong kok iki lho sendalku. Nah, tok kaya kletong tok. Remuk gedang ora payu iki wis. Bangkel bakule iki wis nuku. Jan Jur kabeh. Lho kerene anu iki. wong liya lho kebanteran kok. Heeh. Tok dimbuat kok. Serap payu iki jelas ora gelem iki wonge. Wis iki gedange gone rono iki. Wis. Ora gelem iki sing nuku iki wis dimbuhe. Kena dikolak apa digoreng. Wong tok gedang. Kayak bakule mau malah. Bakule roe resik.